Cileng. Mo, balikan yang bantaran kali Cileng, kerap. Mo, sungkan tetap kokoh pendirian. Iya, masih palar jiwa dan nyipat ria. Iya, butuh wong sejen sing bakal tadi penghalang. Bagus itu, bakal ana su Cileng Cinarita. Ning alas bilang bantaran kali Cibuaya. Sejo, iya isu. Kematian diharapkan apa isu? Yang isu masih kudusira sing mati tani isu. Surabangsa, bener benar sira sifat yang manusia kang mumpuni. Ningkat paribasa bisa manca gelap ang langit. Totosan bujana kulit ganti sukma anjalma wujud. Ana gigih katibicinegal. Kudrat ketentuane Gusti Allah Azza wa Jalla. Langka wong sakti bakal ditemu dalan ing padha. Sing aran wong dijaya bakal ketemu kelawan dalam perlaya. Aja kumatiran aja jumawa Surabaya. Sing jelas mung ga hidup penyesalan sira Penyesalan iya tekelengake kan kanggo sing terakhir. Gelem balik ning gunung Nantung bumi supedal. Gelem balik bilane sirani tempat panggonan bantaran Kali Cilengra. Masih tetap kuku pendirian Penasaran sejauh Beli gelam balik Pengen meruh Masih asis yang dimiliki orang sejauh Bagus Bahkan pemikiran yang saya ketutup Berarti saya dapat Berarti saya tutup bangsa yang Manusia sejati Para sanar

Nang apa isun bisa wujud kaya kenendu La ilaha illallah muka matris lo sidang Ucapan isi mahasis